Alhamdulillah, Bos. Diparingi sumuk. Seger. Seger piye biasane ngarep ana glowere loro ira enak. Iki bar mangan soto kok. Soto ndungsu. Iki kemeringet. Iki ngono kahanane panas. Hah? Ora kok mangan soto. Soto ning kok sore nek ape balik. Alhamdulillah, Bos. Alhamdulillah. Iso ditimbali ning griyane bapak sapa kene, Bos? Griyane bapak lanang. Hah? Bapak lanang. Ibu. Wedok. Anak-anak. Apa mau bosok kowe? Wah, sanem. Trik Patrick. Kue banci. Mosok Petri. Hah? Mosok Petri. SpongeBob kan ning kene. SpongeBob kotak. Kue apa? Bunder. Ya wis kaya bintang laut ah. Kacak sithik kok. Iki mau lho tekan ning daleme Pak Sopo. Mbah aku ora dikai tulisan kok. Bos, tulisane ndi, Bos? Ora ana ya teko. Alhamdulillah kok dijaluk, Bos. Sek putih wernane. Biasane. Wah ya lho wis, Bos. Biasane abang kertase. Alhamdulillah, Bos. Alhamdulillah itu apa kayak Tulisane, Bos. Iya. Gede-gede. Ya Allah, Gusti. Tulisannya lembut ngono. Ayo. Apa ora? Ngene iki nggo kacamata jaran ya ketok, Lek. Hah? Aja, Mas. Neng griyane Bapak Aji Budiono adalah Ibu Amin Nur Kasanah, Bos. Macane? Macanan dhewe. Yogane ape macani. Waca ngono lho, Mas. Ya waca. Yogane iki bento iki. Yogane ya bento. Bos, yuk yoga mbok sing apik, Bos. Ana sing Mbah Pangat. Ora Mbah Pangat iki. Mbah Jaluk. Mbah Jaluk. Ora Mbah Jaluk kuwi kok lho sing nggawa iko sandeng gayor. Jaluk kan biasane nyaron nggawa trompet. Bos bojone ya tegel mangan kayane ngono diguyah-guyu. Kerjane sing ancen ngene kok Diwaca, Bos. Didongak-dongakne. Dongake. Bapak Aji Budiono iki karo Ibu Amin. Amin nggih Bu nggih. Ibu Amin dalah iya. Jalukan ke kok, Bos. Aku ngelak Mas Samra ngelak piye? Aku lho, Bos, tak kandhani sing rewang. Wah, gesit pol ning Bapak Aji. Gesit tok, Bos. Heeh. Sebabnya gesit apa re? Kowe nek teko dikei sogatan. Iya to? Dikei mangan ah, Bos. Dikei ngombe barang. Heeh. Aku, Bos, burung tak pangan wis dijiyuk, Bos. Saking gesite mau. Saking gesite. Kowe ngono bubu, dipangan durung wis dijaluk. Didongak-dongakno, Bos. Didongake. Akeh ah didongakno. Ndongakno awakku dhewe kok ora karep kok ndongakno wong. Malah ora karuan iku. Ya Allah. Kowe ndongakno wong tuane, aku ndongakno anake. Ngono. Heeh. Ben padha adile. Ngene nak. Moden tok amplopan. Iku nak moden. Heeh. Wong kowe ora moden kok. Ayo aku lah iku, Bos. Dadine aku ora moden. Dadine ora entuk amplop. Aku kuncung kok ora moden kok. Nara dikek yo bangeten. Hah? Aja, Bos. Aja. Aja piye? Ya wis. Mugi-mugi Bapak Aji Budiono iki bar nanggap payung macan Jaya ya to. Dikeki rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Iso kanggo iku menabung. Era kanggo ning Mekah Madinah. Amin. Amin. Kowe didongakno anake. Aku didongakno anake. Dongakno anake lho, Bos. Omongan piye re? Iya iya. Didongakno anake. Ngono kok mutung. Kowe roh kowe dongakno aku. Tak kandhani, Bos. Kowe nek mutungan kancaku nduk ingin dagelan kono siji. Ken mutungan kena sirup kok. Sirup kayak es malah seger. Iki lho penyakit sing ngene. Iku stroke. Wis diganti ya? Yo kan biyen kuwi kok diganti. Heeh, bacaane tek ora tekan gekku. Omonganmu. Iya, anake. Acarane puputan ruwatan julung caplok. Heeh. Iki anake namine Almira Sifa. Almira Sifa, Bos.
mugi-mugi dadi anak sing solehah. Amin. Berbakti nusa lan bangsa. Amin. Bisa mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa. Amin. Bisa gawe bungahe wong tuwa. Amin. Amin Allahumma. Asin. Amin nah. Iki lho ana keringet tetes kok, Bos. Dadine asin kok, Bos. Kringete marai asin no. Ayo. Aku yo ngejak kanca. aku duwe kanca siji, Bos. Di kanca siji. Wah. Wonge gedhe dhuwur ning rada ndek. Apa iku? Wonge rada dhuwur ning rada ndek. Jerapah iku. Ora. Jerapah ndase dhuwur e. Wong ayang-ayangen no. Ono ayang. Ya Allah Gusti. Iki mangke. Ketekan wong edan neh. Niki lho Bu sing namine penyakit tumo. Lah apa e iso tumo? Ayo tumo iki. Kok iso tumo? Iki dak penyakit tumo ah. Ula-ulane coklek nopo. Kok sik cah cilik iki ora oleh udut. Cah cilik iki ora oleh udut. Ya Allah. Udute disimpen sik udute. Disimpen sik. Bos dalah. Cah cilik ora oleh udut. Cah cilik rasa wedo cocok ya. Cah cilik rasa Ya Allah, Bos. apa ya? Tanganem ndok ge apa mau? Ambune, Bos, Bos. Baru kor-kor kelek. Ampun. Hah. Apa Cacile ambune? ora oleh udut. Lah kowe kok udut? Ora re. Lah iku. Ya. Lah mau bentuk pegone. Oh. Sithik kok. Alah, iki mah ketekan apa neh? Moga-moga keturutan ya Allah. Aja ah. Ya Allah. Udutmu salah. Hah? Jare sapa wong cilik ora oleh udut? Ora oleh udut. Jare sapa? Kowe tak kandhani. Ning alun-alun Kudus ki lho. Apa? Iya to. Udut kudu dicekeli. Mosok ah? Alah dikandhani kok ngengkel. Makanya agar bengi kok polisi kritan. Ayo, sing ngomong polisi sapa? Udut kuwi do dicekeli. Lah kenapa kok udah dicekeli? Ora apa do cekeli do kene no. Iya, Bener cak bento. Mas aku cekeli Satpol PP. Sapa sing ngomong Satpol PP? Cekeli dhewe ya, Jo. Iki mau ora udut wonge. Hah? Kancamu ora udut. Ora udut ya. Ora doyan kok. Ora doyan. Udute apik. Apa? Sonyok mah. Kuale. Wale. Kuale. Alah. Kuale. Ah, ngono lho sing bener. Monggo Bu, penyakit tumo. Gantenge lah, ya. Gantenge. Kagene kono iki ganteng, Mas. Kowe anake sapa, Le? Ya anake sapa? Aduh kok kidul. Hah? Anake Paimin. Anake Paimen? Ya bener wae lah. Rumah jamu. Wong aku teko-teko ki mbok yo di sapa sik ngono lah, Mas. Ah, sapa jenengku? Jenengku. Lah ya, sapa jenengku? Dudu Mas Kuale. Kuale. Sapa jenengku? Sapa jenengku? Lah ya, sapa jenengku? Sapa jenengmu? Kuncung. Akune sing mbok konokno. Lah ya, sapa jenengku? Kuale. Piye lah iki? Iki malah padha bento. Sapa jenengku, Mas? Jenengku sapa? Hah? Ora rono, cak bento cak iki. Bu, jenengku sapa, Bu? Hah? Modar. Jarwo. Ora ngerti aku. Kowe ora roh? Gak roh. Moga-moga amnesia. Muga-muga lali bojone ngono terus digenteni to. Omah aku. Mah. Lah apa kok moh? Kowe do ingi ra roh tak kandhani rene. Aja ado-ado ora tutuk iki. Iya ya. Kenae. Panas. Do ingi to. Aku ning omahe ndeke. Ndeke lunga mbok gawe. Ya to? Lu ngomong gawe. Heeh. Assalamualaikum. Sing metu delalah bojone. Heeh. Kowe gelem gendani bojone? Gelem ah? Alah, bojone. Ngono. Gelem kowe? Kirek iku. Bojoku mbok parakno kaya asu. Hah? Timbangane Sing ngomong sapa? Hah? Lah iku sapa? Iku sing Maksudnya jago. bojo nebar olahraga teng ganteng.
kesel. Alah, pikiran elek iki. Wingi ya bar maro mam. Lapo? Bojo metu. Heeh. Lah bojo metu kok mlakune ngene. Iku maratuwaku lele. Hah? Maratuwaku. Ora Terus bar iki ngono. mati. Aja. Ora. Tak uri-uri kok. Aku ndek iki ning omahmu. Lawangem ra ana bojomu mengo kowe ning ndi? Hah? Aku ndek iki. Kowe ndok ingi Heeh. mara ning omahku. Sore-sore. Iya to. Mara ning omahmu. Heeh. Lawangem ra ana bojone mengo kowe ning ndi? Kualik nyokmu nyok. Wale. Kualik. Wale. Wong loro bento. Sore-sore. Sore-sore. Aku ning nggonmu. Kowe ning nggenku. Heeh. Iya. Lawangem ra ana bojone mengo kowe ning ndi? Iku kualik. Hah? Kualik iku. Kuwalek terus iki, Cung. Sing kualik iku kudu posisine. Lah apa e? Ning pengucape. Sing ngomong nganem iki lho Mas, mau. Sing bener. Omonganmu kuwalek. Ah. Saya bener piye le? Lawange mengo bojoku ora ana. Kowe ning ndi? Kowe ning ndi? Ya aku mergawe ah. Melu Wahyu Macan Jaya. Ayem. Ayem no, tanggapane murah. Piro? 500.000. Makane jemblong Lah kuwi. ana cah cilik-cilik loro. Cah cilik-cilik loro. Alah iku anakku ah, Mas. Gulune dawa. Hah? Banyak iku. Banyak. Banyak. Sama anakmu. Oh. Ana cah cilik loro Iya to. lanang. Heeh. Anakmu. Anakku. Tak sangoni. Ndak sangoni. Tak loro tak sangoni 10.000-an. 10.000. Lho kowe kok apik lho, Bos. Apik men ah. Ya Allah. Anakmu ya padha karo anakku. Ayo. Dedetake kok. Hah? Ndak ingin bar nebas no re. Terus aku memburi. Memburi neh. Ning dadah iku ana wong tuwa ireng. Iku maratuwaku. Mertuanem. Heeh. Ulune kok akeh. Hah? Ulune kok akeh. Iku yang ngonanku, Bos. Kebu. Kebu. Masane mertuanem e. Ora. Ora mertu. Iki jlomprongno. Lagi masak era. Heeh. Iku mertuanem. Maratuwaku. Tak sangoni 50. Alhamdulillah matur suwun ya, Bos. Motor suwun. Heeh. Wong mertuanem ya padha karo mertuaku. Sik ah. Maratuwanem padha maratuwaku. Lah bojoku berarti bojom. Anak IP-nem ora apa-apa aku. Kowe tak ususno kowe. Tak urus ngono. Hah? Usus. Heeh. Terus Urus lapo tekan usus. Padha iki lho. Padha nganu. apa? Wong mertuanem Bakso apa iki? padha karo Bapangat. Ya bapangat ya. Mboten pareng mutung ya bapangat. Duduk sing anteng. Ya sing anteng. Nek nakal mantuk lho bapangat nggih. Iki wong loro Kakang Adi. Oka. Hah? Kok Kare mau padha maratuwane. ora. Adi. Kakang Adi ya. Emakku. Emakku ndek kakang kowe. Mau piye le? Iki lapo? Hah? Wong elek ngene kok. Lah kowe Wong bareke ngene ora elek. Hah? Takok penontonnya ora ngandel. Bu, Bu, kula kalian iki ganteng putih nggih. Ngandani kok. ganteng putih, Bu. Ganteng kula. sing kulon Lagi sing kono. Sing kene. Bu, aku karo Gembos ganteng di. Bas. Ya Allah. Ngomongi kok. Aku mangsaku mau ya wis dandan ganteng. Kowe wis ganteng. Heeh. Nek rupamu kok curut. Kamu. Heeh. Ora Oh. maune kowe ganteng. Terus Bareng sempret truk kok. ora apa-apa, Bos. Amel apa? Guyu terus iki. Ngene kok Patrick. Ya Allah, ya Allah. Ana penyonyone, Mas. Iki ana menyonyone, Mas. Penyanyi. Hah? Gak ana. Gak ono. Iki wis wekno. Ah, Kowe wong loro kok edo ayam tak mbok gawe. iki aku ndek bedek-bedekan. Dengan biyen. Kue sekolah. Aku. Heeh. Oh, biyen aku sekolah. Sekolah mau apa? Sekolah apa? Biyen aku sekolah. Kene Lho, sekolah aku biyen menengah. Nengah. menengah. Bareng tekan tengah amet kelelep, aku minggir nah. Iku selulup. slulup jenenge, Bos. Wong sekolah aku biyen luru iwak. Kowe berarti ra sekolah. Sekolah. Gak. Alah, kowe ya sekolah. Sekolah. Ah, kowe roh bahasa Inggris. Hah? Kowe roh bahasa Inggris. Roh bahasa Inggris. Bahasa Inggrisnya I don't know. I don't know. Tidak. I don't know. Gak piye iki? Apa? Bahasa Inggrisnya I don't know lho. Kowe iso bahasa Inggris apa ora? Aku nek iku kedawan, Mas. Aku iso aku I love you too. Alah, Smoking. I don't know. Don't. I love you too. I love you I too. miss you. kowe ya iso, Bos.
No smoking iso aku. Kowe iso bahasa Inggris? Iso ah. Bahasa Inggris I don't know. Saya tidak tahu. Lho are roh kok ora roh. Loh, Balenono ki mau ngomong apa? Bahasa Inggris I don't know. Dono. Eh. Bos jawab. Apa, Bos? Saya tidak tahu. Lah are roh bahasa Inggris. Piye kowe? Loh, aku biyen sekolah bahasa Inggris sumpah tenan. Lah ya bahasa Inggris I don't know. Saya tidak tahu. Lah jare roh kok ora roh. Kowe saiki tak takoni. Heeh. Bahasa Inggris I don't know apa? Ayo, saya tidak tahu. Are roh. Kowe dhewe ora ngerti. Iku ngono Iku artine. Artine. Heeh. Saiki mau ngene kok mbok jengluk. Kowe iku artine kok iso. Ngono. Kula kok aku ora ngerti. Kowe iso bahasa Inggris. Iso ah. Bahasa Inggrisnya Apa? apa iku jenenge? WC. WC. Wastafel. Ah, keliru. Keliru. Bahasa Inggrisnya WC wastafel. Ah, Apa? ala lele. Banterem lho, banterem. Ora umum. Bahasa Inggrisnya WC. Dah Taiwan. Dah, tai. Oh, Ora bahasa Inggris. Apa? Bahasa Cina. kok iso ya? Oh, wis. Lah ya, Dah, Taiwan. Ya bener. WC bahasa Inggris aku irohku ya iku. Dah Taiwan. Ngono. Kok rumah Saiki satu. kowe nganu pinter tenan. Pinter aja. Bahasa Cinane banjir. Hah? Bahasa Cinane banjir. Klepek. Alah, bento kowe. Lah apa ya? Gobloke pot. Bajer kak, klepek ngene. Salah. Lah kowe apa? Penro. Penra. Cincing. Ono kok cincin-cincin. Loro Kok tenan. bahasa Inggrisnya banjir kok cincin-cincin. Sing penting kan Cina. Yo bener aja Cina. Cina yang gue cin. Rumah Kowe wong loro satu. bedheki. Age apa? Bedhek enek kowe iso jawab. Engko mulai tak 50. Tenan ta ora? Sugih oleh. Alah lele. Sugih. Potongan koyo cukil ban. Ini wong loro kandhane rene. Piye? Bedheki. Aja ado-ado Kene ya? jaduk. Kowe ngerti do anakan kethek. Anan ketek. Anan kethek. Roh. Ngerti ya? Sing kaya kowe iku ah. Kok kowe untung ngono? Ora. Ning macem kuwe ya, Bos. Daripada kethek ya. Iki ana Sama. ana anake kethek. Iya. Anan ketek. Ana kindi kono. Kulon. Kulon. Kidul. Kidul. Kulon ah. Kidul ono ya. Ana anake kethek kok kulon. Kulon. Mlayu ngetan. Melayu ngetan. Dres. Wis. Kok kidul ana motor. Ngabrak. Dres. Mboke kethek piye? Mureng-mureng ale. Hah? Mureng-mureng nesu ah. Sabar. Sen ditabrak itu mesti dipanani grauk. Sabar. Heh? Sabar. Loh, ini mau sabar. Mudeng ta ora? Ki mau muni piye? Baleni. Kok kulon ana anake kethek. Awak Anak belum. kethek. Melayu. Dres. Ngetan. Kok kidul ana motor. Ana motor. Ngabrak. Dres. Dres. Hah? Harus ditabrak. Tabrak. Iya. Mboke piye? Mesti nesu. Nesu ah. Sabar. Son pak motor diwajak di grauk dase. Yo sabar. Mureng-mureng le. Dase. Tenang. Di mureng-mureng ngene lho. Kok mutung nesu? neh, mutung. Kok nesu? Kowe wong loro do ora mudeng kok. Lah sebabnya kok nesu piye re? Hah? Nesu. Ayo Kosek, nesu. kosek, iki tak urus, Sabar. iki tak urus. Berarti kene Ora. arane mboke kethek ngono. Kon sabar. Ora apa-apa, aku mboke kethek ya wong iki melu kethek. Kok iso? Lah kowe kancaku, Dik. Ora kancamu. Ayo. Kancamu. Berarti kan kita keluarga Monke. Ya bose melu monke. Oh ngethoro kethek di jiyo. Enake lapo iki? Aku mangan ah urung. Kok Gua bermangan mau e. Hah? Urung kok bermangan. Kei lagu-lagu, Mas. Solawatan Mas. Solawatan. Solawatan sing lagune piye? Selawatan. Konek no bimbing. Ora iku ah, Mas. Rumah saku iku. Ora dudu iku. Dudu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iku andan. Mandan. Ora selawatan ya. Oka. Lawatan. Selawatan lagi. Sholatu Salamu. ala Ayo, Mbak. Rasulillah. Sholatu wassalamu ala yasin Habibillah. saiki parian. Parian.
Biji-biji tak takoni engko. Kudu iso ya. Bisa. So, Ya. Ana kenteng dienggo apa? Ana kenteng gawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Aji. Ya ampun, bisa tenan. Ya ampun. Wah, ya ampun. Hah? aku gateli lho. Aku seneng kene iso. Yo seneng yo Seneng ya seneng aja nduk ambung ah gila nih Pol. Sing biasa. Wong bojoku ngambung tarawih ya. Jare ke keluargaku. Ma, Lho lha apa bojo kampung gua mbok rawehi. ma, untune do nemplek kok. Ora. Kok untune do nemplek iki bangsane opo? Aku nduk ingin lho diambung bojoku. Kuncung Untune lho wis. ning kene kabeh. Kuncung wis. Kuncung wis. Enten kowe, Bos. Enten aku. Salatullah salamu ala Tuha Rasulillah. Salatullah Salamu ala Yasin Habibillah. ana kurungan dienggo apa? ana kurungan nggo ada manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhi lur gulung lek. Ame Rindi. Ame Rindi. Kosek iki nyanyine urung bar kok. Lombar. Urung bar. Kosek. Encen gembosi goblak kok. Iki ngono durung lunas. Kosek Bos. Andan sik. mandek sawetara. Sawetara, Mas. Ana lagu sing ora iso disemplaki. Lagu kuno. Andan. Aku wis deg-degan kok Bos. Dekan wis. Mau kenteng nggo omah gedhi omahe Pak Haji. Lah manuk iki. Ayo aku ya deg-degan ah Bos. Masa ora wedi aku. Tak kira manuke nganu. Ah iki kripik gedang raja Bos. Gedang Sithik raja. edan padha rata. Ah iki jono wigati sing luwih penting. Jono ruwatan pamitan awak dhewe. Pamitan aja. Kowe Mbok menawi enten klenthak-klenthune anggene kula ngomong kula nyuwun agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.